aku Dina Aprilia. Jangan lupa like, comment, and subscribe di YouTube-nya RTV Channel. Bye. Piye to? Lah ngopo? Wayahe sapa to? Wayahe sapa to? Wayahe sapa? Lah malah jagongan iki rekan mereni ya. Loh, iki wayahe sapa? Wayahmu to. Loh, kowe lho. Home, ayo home. Home pi, pi. Sik. Nah, ayo. Home pi empah bongge mlumah ya. Nah, berarti kowe, ayo nunggu. Kowe. Wayahmu. Kowe. Wayahmu. Gejala stroke kumat. Kumat. Bongko. Oh alah bu, ora wadu lho. Iki sarap iki kena utek. Aku lagi gendeng. Alon-alon. Tanggapannya atus nyeket ya utek kena bosok. Duh, kowe wis borong to? Pak Pin, pun mireng nggih. Tanggapannya pinten? DP ne, DP. Kok jebles me. Ah, cara-cara ngalih. Ngalih. Sing adoh. Ngalih. Wong cah-cih. Oh iya. Ayo. Kok ya Mas cara-cara. Ngalih sik. Perapatan ngene perapatan. Nunggu. Nah, sapa ki aku pokoke. Alhamdulillah. Wong nek piye? Wong ki nek jenenge rejeki wis enek sing ngatur. Wis enek sing ngatur. Nah, wong dhewe gak perlu ngoyo salto-salto ki yo. Rejeki nek anu ki yo teko dhewe. Teko dhewe. Nggih, nuwun sewu. Nggih, selamat datang kagem tamu ingkang nembe rawuh. Ibu, nggih, monggo-monggo Bu, nggih. Nah, nggih. Kok mboten beto tas becak niku wau. TF. Ora. TF. Ya. Ganti.
Kenapa, Gong? Iki ketoke melu rombongan saduk jotos ketoke. Ketoke anak bae bondan. Jenenge wong ki nek gemes neng wong ki ya. Heeh. Cukup drijine iki lho. Heeh. Lah kek mosok sak lengene ngene iki. Piye? Nek napa piye? Wong ki umume wong ki nek gemes neng wong, bocah lucu ganteng kaya ngene iki lho. Lek cukup ngene to. Lah mosok kok sak lengene ngene lho. Omong ngono to, Mbon. Piye? Lah wong ki lek kudune nek mak apa ki gemes neng wong. Kuwi cukup drijine iki lho. Ngene lah ngono lho. Lah mosok sak lengene ngene. Ngono lho. Sesuk dalah wong loro ae. Dalah wong loro. Wah, nyapa to kok nesu ki? Wong wedok ngono ki berarti ngerti wong lanang ki koproh. Jenggot to. Oh, jenggot kaya makadem. Oh, ngono kuwi tandane berarti jenggotku koproh. Koproh. Lah kudune iki nek sing resik iki piye? Nih, Kaya kowe iki resik berarti. ya no. Ngono kuwi. Aku adusku iki ya ora sabanku pon. Awan pon. Lah iki lho 50.000 lapik iki lho. Matur suwun Cahayu. Ngono basa roh dhuwit tok matane biru ki. Lah, Tak cilik aja nggo duit akeh. lah. Kowe iki ngono kuwi dadi penipuan. Aku arek iki kok kancamu kuwi lho. Wis kok budal tanggapan wong loro ae. Oh, Aku tak karo ngono. iki sikile dihapusi gore iki tok. Lho, iki bocah iki megah iki. Lho, iki megah iki. Rono. Kuwi jenenge bocah kuwi duwe mamah anyar. Ora cocok. Endi? Iki kuwi apa to Mbah Uti wi. Kuwi Mbah Uti. Oh, Mbak Uti. Kok jeblas ya. Iya. Iki ra gelem melu rombongan kono. Direkrut. Direkrut. Ora apa-apa dhewe wong telu ya. Kowe dhewe. Wayahmu, Ban. Iki wayahku. Ya, wayahmu gek kowe lak bare kono. Heeh. Nunggu. Celek nunggu. Nah, nunggu. Nggih, karo mbokmu anyar lho. Lah dalah aku GPU. Ora apa-apa. Aku sudah, kamu sudah. Karo mbokmu ngono. Piye? Piye? Beda. Bedane. Piye tarine? Piye?
Sonorek. Kuwi sonorek lho, kuwi malah kekinian lho kuwi weke. Wong ki kadang iki didelok saka umure. Cara royek ngene iki umure suwi kan ya rayek-rayek. Rayek-rayek. Ya padha karo bojoku kuwi mau. Lek kon joget ngene. Heeh. Samare ucul. Makane isone Dadi jogete aduh kacau. Jeblas. Ya kono mau dicepaki jathe lokeh kok wayah ya. Tak. Totalitas. Kena watu meneh. Iya. Ora apa-apa yo. Cara men to ya. Kok sing kok kusuh ngur Pak Ipine lho kowe iki. Cak keranjingan. Ya iya. Jenenge India-indianan ngunyerne iki pisan. Iki bocah udu gasingan nek kok ngunyerne ngene iki. Enteng kok. Pikirku lagi ngebur. Pisan tok ngene iki. Kowe tadi kamu meto. Enggak. Ora mumet kok. Kowe iki nyapa bingung. Lah iki mbok kok delok to. Muni enggak ya enggak. Iki kok keranjingan tapi bocah iki kok apik. Mas aku bocah iki apik lho iki. Iki kendang tak ya. Tong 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 denglang tak ngono ya. Kok kene ndak cahayu. Edrek rono ngedrek iki Mas Po nggih. Hop. Kowe kono ki. Tong tong tong. Lah ya to nggih. Ketoke lah kaya dolanan arep entek batune ngono lho Mas aku. Mas aku ki kok magrek-magrek. Mas aku kaya dolanan arep entek batune. Apik. Nah, ya, generasi iki ngono ya generasi nggih. Wong generasi ora Jawa belas lho kowe iki. Nduk kuwi iki karo tole iki. Lah kok iso? Nah. Mirip iki. Asline kembar iki mbiyen. Iki toke iki. Lah kowe kok iso salting iki lho kok iso. Anu gong iki. Adewe iki nek tak dudu ya. Adewe ning kalangan iki bebas. Bebas. Cuma penghibur. Nah, ngono lho. Kono. Arep kok kapakne kuwi. Lah nek kaya pitik. Lah jare dibuka karo iki. Iya ki ditu ayo to. Kowe tak bayonane. Iki batune bek iki. Lah pikir kowe tak didu tak bayonane sing apik. Pitik iki lho kok. Ayo. Payahmu ayo Dan. Ha kuwi iki ya jatahmu iki. Kowe njaluk sing ngene-ngene iki gedhen lho. Kuwi ae. Iki ae nek kowe nek ngene-ngene iki gumoh kowe teko omah. Cilik ki lho. Padha cilike. Nah. Ngono. Ya, yuk Mas. Lho sewu kagem penonton iki lagi mundur mawon, gon terang les. Hah?
Teman-teman anu konco TK rada mundur nah. Pripun Mas Bongge? Waduh mateng para hadirin ingkang rawuh menika. Nggih sameneika Bapak kali ibuke Abdan kali anu nduk sinten iki? Ayu menika nggih Mas Bongge menika ampun semper. Tumono lakune kaya ngene iki lho kok. Ndak Cahayu. Kelas pinten? Kelas 2 SD. Namanya siapa? Ainun. Ayun kelas Ainun. Ayun. Siapa? Ainun. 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 Lagi jenenge sapa? Jemingan. Iki 2026 kok jene jemingan bareng ki lho iki. Jemingan lho. Kelas piro ditekoni? Kelas piro le? Oh, wis ora sekolah kok iki. Hei, Lah cita-citamu dadi apa? Maling. ulang-ulang kamu iki kok keranjingan. Aku kok muni maling iki sing ngongkon sapa? Mas Bongge. Ngonjep. Iki lak ya generasine adewe calon peneruse adewe. Ora saya isin kok. Ada bro? Nah. Cie. Iki besok nek gawe Facebook wong loro iki jenenge Danun. Abdan Ainun. Lek Pak Boe. Boe sapa jenenge? Sapa Boe? Ibu. Tokti. Potok karo utik. Bapak iki jenenge potok, kowe jenenge utik. Kowe iki njeblen. Lah kowe lak padha karo Facebookmu sing saiki to. Apa kuwi? Bapakmu jenenge Bin. Bin. Kowe rak jenenge Bongge Atang. Atang. Bongge Binatang. Lah, aku binatang sebagai harimau nyakon dasu. Konjeblas. Lanjut ke yo. Kucinge bareng metu menika saking Eropa Bu kucinge menika. Oh, ngono kuwi. Luar biasa. Bintang tamu meniki nggih ampun kundur rumiyin. Iki tak sepure.
Wis dadi. Iki sing metu kutu kucing malah ula iku. Iki tak sebune sik. Lho saya nggih Pak Bu. Siarane. Kucinge saking Eropa. Nggih. Rencange Bu Dewi saking Mesir. Dadi rada mudhun mawon. Rada ngati-ati mawon niki mengke soalnya agak beringas kucinge. Macane nggih saged ngidoni nggih niki. Ya, aku lho. Yuk dilanjutke, Cok. Yo.